sinan gini sama ya sinan gini Pak Naryo itu omongan aku Jos mantep. zaman kan nanti kan Kediri apa sih itu Pijet sosial, pijet sosial gambarnya tradisional. dia ini sih pinter orang 10 yang Kediri itu orang 50 perbandingan sama waduh mawon wis itu kan wis sama dia ini pada sing pinter wis 10 Kediri ini enek wong 50 berarti kan enggak kan gon-gonan mau enggak mesti gon-gonan Karunya sate, Kuwi kedusan kok sate. kedusan sate, Sitok wis. ora sitok, lolas dibagi. Kok mikir mah to iso. Kedusan, Bos. Kedusan sama sate lasti. Nek kedus tok. Nek sate tok. Yo, kok kirmah ora iso. Lasti kok ndonga. Yo iya, kene Lastri wong kuwi wis sarapan ning kene. Wis kene, tak kei sarapan nek tunggale mau Yo sitok. kene kene. Wis tak kei Ah, kedus. Kok bungkusane kene Kang Ana. Momo, kuwi satene telung tok, sate dus kuwi. Wis sate kok kedusan kuwi lho. Kedusan sate. Alah. Sithik sitok mles to. Gusi ngincer sate karo kedus. Iya. Ajur. Mantap. Wayahe angger wayahe sebar ngono. Moro angger jus 30 ngono wis moro. Karo isuk kae moro njaluk sarapan baru wis ngalih. Bosan terus moro neh pas wayahe ngerti jus 30. Alah. Penting dongane nek masalah. Lho, sik jenenge iki lho sapa Nek sik? masalah maca ki padha ae. Lah jenenge iki sapa? Eh, Jenenge sapa Laman? Gusman. Lho, Mantap. kok Gusman? Gak Laman, KTP-mu. Gusman. KTP-ne apa? Alias KTP-ne sapa? Kok alias piye to? Sik jener iki. Laman Gusman Hadianto. Lho, kok Laman Gusman Hadianto. Mengko nek tak omongne Pak Lurah. Pak Lurah ngono aku. Lah ya jenengmu KTP kae bantuamu dicoret. Soale gak enek. Gusman Hardianto gak enek. Sing bener Laman. Eli. Lah bahasa Arabe apa? Lah yo ora man. Menungso. Berarti ora menungso. Kowe biyen pas lahir brojol. Karo pakmu dijeneng Laman iki piye ceritane? Apa ngingeti kowe pas cilik iki lho iki tutuk menungso iki. Maksudnya- Tak jeneng Laman ae. Langgeng kita raman di Jawa basa Jawa. Arab. Oga nek Arab lah gak tercantum tapi masalah Laman, la. jeneng saka Jawa api. Lah, dudu. Langgeng itu raman. Layu dudu. Ora. Iku menggolek jeneng saka Jawa. Nek Kabeh saka Jawa. nek Jawa ne apa? Langgeng tur aman. Lama-lamanya. Hansip no we? Hansip. Hansip apa Banser? Des, bukan musuhe Gusman iki ngene iki. Sukses. Tak tekoni kowe karo aku tuwendi. Tuwendi sih. Tekoni. Tuwendi. Kowe karo aku murid tuwendi. Sama juga. Duh, ojo to. Ini putranya 3, saya masih Perjagaan. Oh. Nek umure tuwendi, aku karo kowe tuwendi. kamu. Kamu udah punya anak 3, saya belum Bakal yo ngeyel, tetep sih tuwek aku. berjaka. Padahal ini usianya sekitar 56 lah. Aku baru 43. Iya. Sapa sing ngerti Desa Bajulan, ya kan? Buangan truk, bypass buangan truk.
Pantiwaloyo ke arah Bajulan, lewat depan Bajulan. Itu kalau ketemu Gusman ini ditegur ya. Ini pokoknya penguasanya di Sambajulan ini Gusman. Orangnya luar biasa pokoknya, ibadahnya sip. Setiap ada majlisan pasti datang dia. Ganteng di kira-kira aku karo ganteng di. Oh, ganteng sama iki. Oh, ganteng aku. Ganteng kowe apa aku? Ini. Oh. Kok gak ganteng kowe to? Enggak masih. Gak Jaka. perjaka. Jaka. Untumu ketok iki arep tukul lagi arep tukul. Alhamdulillah barangkali. Lagi arep tukul gitu. Ya kayak apa? Oh, jadi ini kan untune wis patah-patah teh. Dadi koni ternyata lagi arep tukul nih. Iki. Nah. Ya, bolo-bolo, ya dulur kabeh. Perkenalkan iki Gusman. Iki namanya KTP Laman, tapi nggak mau dipanggil Laman, tetap panggilannya Gusman. Kalau ada punya kamu, kalau ada Oke. kamu pesan. Ketemu lagi di video-video berikutnya bersama Gusman Hadianto. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.